menika Gusti Putri Lesmanawati menika rak sampun diwasa. Sampun trep naikeng Ibu Rama Ibu menika badhe malakramaken paduka. Saged ngenteng-entengi Rama Ibu ngaten lho rak ya ngono to ya. Nggih, saturipun Mbak Yubai menika. Lajeng kalian piyayi pundi menika nyun pangapunten Gusti? Yen ora kleru dawuh Kanjeng Ibu Banowati. Inggih. Jejuluk Prabu Bramangkara. Bramangkara Prabu. Negara ngatas angin. Waduh lho malah ratuku. Iya Ngatas angin. Inggih. Inggih. Piye anggonku nglakoni? Yen srawung wae durung nate piye? Aduh piye iki? Kowe iki sing iso. Mah mboten napa-napa. Ora kudu srawung to ya. Ngaten lho, Gusti Putri Lesmanawati. Tresna menika jalaran saka kulino. Rak ya leres. Sak menika dereng tepung, dereng srawung. Nanging mangke menawi pinanggih lajeng lah. Nah, dangu-dangu tuwuh raos tresna nggih dipun sampaiken mawon. Mangke Rama Ibu rak Wah, penggalih ya Mbak Yu. Ya leres aturipun Mbak Yu. nyuwargakaken Rama Ibu. Kula kala ben menika wis ora terus kepethuk. Piye nyijemblem kowe? Kepethuk ya pas ditemokke kuwi. Lah, Bar temokke bengi bulan madu Rindil anake 10. Lah kok agek pisanan langsung 10 kembar 10 iki adae sepiro lho. Ature Yubai iki mau lho. Rak ya bener to. Tresno Jalaran saka. Oh inggih. Inggih leres menika Ayu kok sungguh dilamar wae ya ora enek wong. Kowe kuwi galak musudanen mendang payu. Kaya ngono to Mbak Yu. Payu. pun to dipun galak-galak. Menapa ingkang dados pangandikanipun Rama Ibu Kanjeng Ibu Banowati dipun pirsani rumiyin. Sampun dipun penggalih sanget-sanget. Mangke malah kero lho. Mangke mindak kero malah gerah. Iya Piyung. Nggih. Nanging awakku dhewe iki durung kepengin omah-omah ngono lho Piyung Mbak. Sak menika dereng kepengin nanging Rama Ibu menika sampun ngersakaken paduka menika kedah palakrama nggih dianuke mawon to Gusti Putri. Dipun lampahi kemawon Dipun pun lampahi. Sing kepengin wis ana calone ndur iki wis geblek banget iki. Sing kepengin ora entuk. Ora ono iki. Lah, Lah iya ta aku ya wis poso tekan galakmu sudonen lho. Sadake Jane ya pengen gantar aku ya. jane ya Lah pengen iya. nyukur ning lho suka wong ngene. Ono ku wis rawuh malah. Jane gantar. Ya tak deke. Ayo. Ayo Rono. Nah, wis pundi atur kula wau rak leres to. Ayo kene. Tejo sulaksana tejane wong anyar katon. Lajeng pundi Kang Sinedya? Ingkang pundi Kang Pinangka? Sang Prabu, jeneng sira ngagem busana keprabon. Sira iku sapa? Wani-wani mlebu ing taman kene. Piye to kami tenggak saking sulisyaning warna. Saking nyawang ayune ora jamak lah. Sampai bingung. Nunggak semi karo aku. Sang Prabu, ditakoni kok malah meneng wae lho. Menika Iki kepiye to, Gusti Piyo? Ayu, menika saking gumungipun. Gumun kok wayune kados mekaten ya awake dhewe iki ya Iya. ndoro ayune kaya ngono Kami ya. tenggengen. Kami tenggengen ya. Nah. Lho ora kedep. Lho ngantek ora kedep. Coba-coba mbok dianu. Ngajak Nyi jemblem karo Rono sik to Nyi. Gusti Ratu. Lho, Sampun lho. caket-caket rumiyin. Stop. Kula menika kaprih ngreksa lho. Sampun caket-caket rumiyin. Monggo. Ngendi kok rumiyin nembe. Aku ora entuk cecaketan. Sampun caket. Nggih. Lah mangke kula nggih kadukanan. Nah, Mundur aku. inggih. Rumiyin. Mundur dua Mangke langkah. ndak pernah semprot. Lho. Niku nyel.
jaga jarak, jaga Kowe jarak. kondo aku mbok kon Lah, mundur. Aku wis mundur iki mau. Mundur Nah, sak menika mundur, sak menika mundur. Saiki mundur. Injih, Mundur leres. 3 langkah. Iki mau mundur lho iki. Majeng mriki munduripun nggih mrika, Raden. Anu yo. Marai guyu apa Lah iya. Aku kon ning Injih, kono. leres. Madhep mriki, lajeng Madhep mundur rene. mrika nggih. Injih, lajeng munduripun mrika, Raden. Ampun sakit pergi kelas. Lho, Lah menika. opo? Kula dhewe mangke menawi jatuh cinta kalian kula. Waduh. Kaya kowe terus Ora GR sudi. ngono lho Mbak Yu. Nyi jemblem iki yo enek-enek wae. Aku ki 11 Lah nggih wonten mriku kemawon, Raden. Iki wis Monowati. Lah Iya, iya, Injih, leres. Ya kula, kula mencotot wati. Kok mencotot wati? Nunggak semi kalian sendoro kula. Nunggak semi apa? Lah wong kowe sak awak mung kaya bal kaya. Nggih Pripun to kaya nek diarani bal lho. Niku jenenge Dipesani mencotot pindah malih. mati. Menika lemari makan. Kok ya le aku kok Mbak Yu nek didukani kok. Lesmonowati. Iya, pancen aku Lesmonowati. Yo. Ditepungake wae aku Prabu Bro Mangkara. Saka lah iya Raja iki. Ngatasangin. Nggih, leres, leres Kersane nggih. Rama ibune iki. Pun gawe tekso ya. Wis gelem iku gelem. Ngono kok ra gelem. Lah iya kudune kersa ya. Piye piye piye. Dasar piyayine gagah. Iku gagah pitekso bagus ngaten lho. Aku bagus. Injih. Dasar kapara nyata. Lah iya, lah niku Lah mangke. nggih maring-maringe ngoten Lah, lho. ayo kono Mas. Oh mangke, nggih nggih Oh, nggih nggih. mangke. Yo Lesmonowati aja dadi kagiyating atimu yen aku mapan ana ing papan kene. Jer kasunyatane aku kadhawuhan ramamu supaya bisa cecaketan kelawan jeneng sira kang bakale jeneng sira dadi garwa Prameswari ana ing atas angin. Ngene ya Bro Mangkara ya. Sing tak kawruhe pitutur Kanjeng Ibu Dewi Banowati ku wong bebrayan tinemu tresno padha tresno. Ning wong sing ora tresno mau tangi bisane lestari bebrayan karo kowe Bro Mangkara. Lesmonowati rungokno samengko yen to aku kelawan Siadi wis cecaketan sawetara wektu suwene suwe tuwuh rasa tresna ana unen-unen witing tresna jalaran saka kulina kuwi kasunyatane kaya mangkono mula manuta. Ora jeneng aku nampik ya Bro Mangkara ya. Gandeng aku wis catur netra karo jeneng sira. Tak gagapi rasaku sithik wae. Ora ana rasa tresno marang kowe Bro Mangkara. Malah golek putri liya wae. Mangko tak golek ning ngono ya Bro Mangkara ya. Lho digoleki. Iki sajane yen ana piyungban kabeh bendaramu ewuh mati. Kok ya mudeng ya. Sangoni. Sing dhewe-dhewe. Kula niku paling sepuh kathah ya, Mbak. Monggo meneh-meneh. Injih. Gusti, kula dateng pengukuran rumiyin. Menawi wonten menapa-menapa mangke paring dawuh nggih. Aja atu-atu ya Oh, piye. boten, sampun pitados kemawon. Ngaten nggih. Iya piye. Wis ndang lunga. Kok cerigis ae. Ayune tumpuk undung. Aja sembrono ya Bro Mangkara ya. Manuto. Lho.
yen sinawang tetek lengkong Brahmangkara, aja maksa ana kowe lho. Waduh. Kantes luwes sak solahe merati. Aja marai kaget. Brahmangkara, mengko yen tak kaget genti apa ora tambah ngisin-ngisini? Karya sang seming pandulu mung sira kang tresnani. Lesmonowati, ayo tak pondhong ana ing Dilamsari manuta Nyai. Aku wis matur ya Brahmangkara, yen aku ora tresna karo kowe. Brahmangkara, aja wani-wani kowe. Aja Brahmangkara. Wah! Jengkileng diadane sak tebok iki ora kleru iki Gatotkaca iki kowe arep ngewangi ajimu apa piye Abimanyu Walah dalah yen pancen aja kroyokan iki adep ora Walah dalah sikap barat murang toto sugih kendel bondo wani yen nyoto sira satri tanding yuta mring mami sumbarmu manas ati nerawur sota Subar koyo bisa dirat siabak para endingku son ladeni sing prayena sapa lena prapteng lali ayo tebak dada ora mutah lu dira sembah iter-iteran kowe
Abimanyu. Kula wonten timbalan ingkang ngandhawuh Kanjeng Rama. Gawe cingaking pun Rama. Apa to sebabe nganti dumadi pasulayan antaraning Abimanyu Gatotkaca mungsuh wong loro kae mau. Duh, Kanjeng Rama. Nyun tadah duka ingkang kathah. Wonten ateges kula menika sura dumateng paduka ananging kula aturi paduka waspadaken kahananipun samsaya ndadosaken pepetenging kahanan awit katentreman ingkang kula raosaken menika sampun ical pramila kula aturi paduka menggalih kanthi weninging cipta menapa ingkang sampun dados tumindak paduka. Abimanyu gawe mau ing kengaran Brahmangkara lan Indra Sekti. Kuwi kalebu andane begawan kilat bono kang wis gawe pasarujukan antaraning Pandhawa lan Kurawa ingkang bakal murungake perang gedhe kang sinebut Baratayuda Jaya Pinangun. Kimono wis dadi katetepane Koko Prabu Puntadewa Pagineo. Nganti kowe wani mancai dawuhe wong atuwamu kepiye Abimanyu? Gatut yo melu-melu yo ngopo kowe? Dateng tetuku ingkang kathah Iya. Kyai. Ana apa? Paduka mriku. Apa ingkang dahat kula teteni. Pancen kudu kowe mangkono. Nanging Kanjeng Kyai kula aturi emut mriku Kanjeng Kyai. Napa ingkang paduka tindakaken menika kirang trep tumrap para satriya. Lan menapa alok ing para kawula wonten Ngamarta. Menawi paduka para tetungguling Pandhawa nindakaken ngurbanaken wong cilik kagem ngrukunaken Pandhawa kalawan Kurawa. Wah. Kowe malah nuturi wong tuwa. Ngerti mopo? Kabeh kang kudu disembadani kuwi kudu nganggo pangorbanan. Kamangka iki ateges tumindak kang becik kang kudu disengguyung. Malah kosok baline nyentolani. Nuwun sewu Kanjeng Kyai. Piye? Nanging upadi karukunan menapa kedah kanthi cara pangorbanan malih-malih ingkang dikorbanaken menika salah satunggalipun nyawa. Kanjeng Rama Janaka. Piye Abimanyu? Kula nyuwun kanthi sanget kula aturi paduka nyik menapa ingkang dados golong gilipun paduka dalah para pepunden awit ing samengko tundanipun namung badhe ngrisak dhateng kawula alit pramila. Para satripun Abimanyu. Kowe bocah sak kloron rasah kakehan muwus. Kanjeng Rama Kari manut wong tuwa apa ora? Aku nggumun Kakang Mas Werkudara. Aja gawe wirang wong tuwa. Wancinipun Aja gawe nesune wong tuwa. Namung sembah kula menika kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kyai. Yen kowe ra manut karo aku, karo jlamprong pamanmu, ateges kowe nyentolani bapakmu. Duh, Kanjeng Rama gumun rasane atiku ing atase bocah saiki padha mulang muruk marang wong tuwa. Ora Abimanyu, ora Gatotkaca. Jumangkah kudu nganggo dipedhong. Kowe rumangsa luput tumindakmu iki apa ora Ora Abimanyu? Laturi emut Kanjeng Kyai. Caramu gaduh. Laturi emut Kanjeng Kyai.
Apa kowe kepengin Sing ngrasakake kudu eling kuwi kowe. Kowe sing kudu eling. Dudu bapakmu iki. Yen aku nganti kudu ngajar kowe kaya Kakang Mas Bratasena kuwi sayektine sutir. Nanging sepisan meneh tak tari. Kowe rumangsa luput tumindakmu apa ora? Kanjeng Rama, Abimanyu sampun kancik ing dewasa pramila. Sampun mangertosi ingkang luput lan ingkang bener. Apa ora? Pangapunten Kanjeng Kyai. Dinten menika Gatotkaca boten nderek kersa paduka Kanjeng Kyai. Piye? Kowe ra gelem manut karo bapakmu? Boten Kanjeng Kyai. Kabeh kuwi bakal dadi becik. Nanging kowe malah ora gelem manut. Ngeman marang kowe Abimanyu anakku bocah bagus mung kare kowe kandha rumangsa luput. Aja gawe wirang wong tuwa. Ora rumangsa luput. Kowe ora rumangsa luput. Mboten Kanjeng Rama. Waringuten denyun jempalane ingkang putra kekalih saking katebian Prabu Punta Dewa Marepek ora bisa digawe supaya apa-apa kuwi kabeh kahanane bisa. Prabu Punta Dewana Adinipun Kakang Yayi Janaka uga Werkudara. Tendha pangandika Koko Prabu. Kaladuk anggonmu tumindak kang ora bener. Abimanyu uga Gatotkaca putramu pribadi. Yen nganti kedlarung-dlarung kang kaya mangkono. Yen cilik nganti tatu gedhe tumekaning pati. Ora mung Siadi sing kelangan, ananging pun Kakang minangka Narendra ing Ngamarta uga kelangan tarunaning bangsa kang besuke bisa njaga katentremaning praja Yayi. Koko Prabu, sada ingkang kula tindakaken menika muhung wonten gandeng cenengipun kalian katetepan paduka ingkang mestuti dawuhipun Begawan Kilatwana kepengin manunggaling Pandhawa lan Kurawa Ngastina lan Ngamarta. Koko Prabu, Ananging sumrupa Yayi bubar wae pun Kakang munggah ana ing sanggar pamujan. Nuwun inggih. Ing kono pun Kakang entuk wisik saka ing Jawata. Yen dina wektu iki kabeh para Pandhawa wis tumindak kang kebringer sak senenge dhewe. Kabeh kuwi luput Yayi. Waduh, menangaken kula ingkang Pak Prabu. Abimanyu. Aduh. Pun rawa minto pangaksana ya Abimanyu. Kanjeng Rama. Yen to tumindake bapakmu wis nyempalani. Yen kaya mangkun ketimbang kedlarung lelakon iki, ayo derekna pun Kakang kondura ning praja Ngamarta Yayi. Ayo tak derekake yo. Ayo Gatut.
Bapak. Pak. Bapak. Pak. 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 Kok kaya kijing ya? Ya jagat Dewa Bathara mangestu para jagat. Saksuwene aku nganglang jagat Miderbawana kok iki ketemu kewan apa menungso? Kewan. Oh, kewan. Kewan kok saged tata jalma to? Lho mbok menawa kewan wis ana sing bisa tata jalma lho. Ora kowe kuwi sapa?